Ya Iki matamu iki teki anyar kok golek ndi karepan? iki api aku setek ya. Mbak Ane Ancok mah. Guys sinetron padu dadae iki bekas konten tai kuwi. Yo. Aku tau awal rojik aku ya. Rojik ki ambune jan tengi padha reduse kuwi jan padha. Nanti jute parfum Logic milio. Tak gone kabeh lho. Go kabeh matamu iki kula nang duit kok. Gawa kabeh matuk tak sewenane ngono. Nah, ampun jeneng mami. Rojik kuwi. Duse padha kuwi. Entak kon tuku iki. Kilo iki 42. Iki 35 oleh 3. Ampun ben badhek ngono kuwi. Kono kuwi. Iku setel. Nak ndulur ki setel kuwi ambune. Nak ndulur ambune padha prenguse kuwi. Nek kon tuku parfum kene bakul parfum nyenggol ya ora kowe. Nah konten padu tunggal sak leng tak padu kan nyapa. Tukane parfum adimu 40.000 iki. Itu 35. Ayo yang bronjong kuning kuwi tukane parfum adimu kuwi kowe. Wangi benanen mening. Aja tok padu kuwi opo kuwi.